Kowe kerja ora wah? Mancing yuk. Ayo. Iki bocahku men bojo gue ya. Tinggal sik ta yo. Oke, Yo, oke. bapak tak mancing sih. Kowe mangan sing oke ndang gede bantuni bapak mancing iki ya. Yuk, Rek. Yuk. Elek golek sawu ning di sing oke ancae. Seluai bro, aku wis duwe ancak. Elek ku ancak musim wingi wak lais-lais kayak puntut. Wingi sing aku dadi banci. Apa wak lais-lais lais. Modele goyang bro. Yo wis lah, ayo rono yuk kita buktike. Ayo. Iki nggone bro, yang iwake tak omong ngene iku bro. Piye? Alah, kowe cilik. Ayo kita tes sih. Oke. Aku enggak percaya kabeh omongmu iku. Wis dipasang. Dikali omongmu. Oke. Betul. Bismillahirrahmanirrahim. Golek pangan kok ngene men. Oke. Woi. Mantep lek. Digedhi rupae wae ngene. Memang betul sing mbok omong iku. Ndi? Iki. Mantep kan? Iya. Mantul guys. Ini gue ngejek ngene lah. Syukurlah. Tautmu piye? Oh iya, kurang tak tiliin. Coba tilik sih. Mana Oke, tahu ini berangkat coy. Tak tiliin sik. Awan ora wis entuk, masa aku ora. Lah. Entuk. Loh. Apa daerah itu kabeh ya? Piye iki? Tak tilikin gimik koncoku. Kok ora nemu aku iki. Entuk nelek. Mantap. Mantap pancing, mantap. Kowe piye entuk ora? Kok kowe entuk-entuk ayo, Bro. Aku kok ora entuk-entuk. Lho tapi omongmu kan gini. Piye nya? Kok kayak nang sing aneh ngono lho tak delok nang kono iku. Dan piye omong kowe sing ngomong akeh nang kene, kowe pula ngomong sing aneh. Heran aku lho iki. Kowe sing ngomong akeh nang kene kan? Apa nang demite ya nang kono iku? Mana mungkin demen gak enek gendruwo akeh ngene. Wale. Ya coba ditili meneh, kowe kok jan mancingmu ngomongmu akeh, aku Ya wis wis lah. kowe ora nemu. Nang ngono. Goblok. Tak delok ndime pancingku meneh ya. Didelok lah. Oke. Heeh.
lah kowe, juga. Ojo lah, ojo lah. Ojo lah. Tak pikir demit kok. Uncake langsung uncake. Mati. 1 2 Kak. Silai siregar.